kanjeng langit kelap-kelap ler kencang ngales resang mawe kandung Kara apa to tandaning gara-gara ning dalu menika gara-gara wonten ing dalu menika kula badhe critakake polah tingkahing menungsa kang urip ana ing alam donya mula ayo dirungokno yen ora do ngrungokno titene ana bubar Senin mesti dina Halo hai ketinggal napa mboten tasih wonten mirengaken gara apa to tandaning gara-gara timbuling gara-gara iki dina zamane dan akeh wong kang lali iman lali pangeran senengane padha dangdutan nuruti bujuking setan mendeman gara ora joko ora perawat tuwa-tuwa ijeh petakilan sandal teklek ning krikilan tuwek-tuwek malah ijeh petak gara pamite sing nom-noman arene mangkat pengajian ning gone panggung ngagel alas dawa jebul malah doyang-yangan bonceng-boncengan montoran golek peteng-petengan sor gedangan mak plending 3 bulan gara zamane zaman akhir akeh wong kang lali dikir lali pikir senengane nuruti nafsune pikir ora elinga mlebu kubur takon malaikat mungkar nakir takon malaikat mungkar makir nakoni kok ora iso jawab bakal digocok ndasmu yuk mula ayo sing do sregep ngaji ben ora salah anggone jawabi malaikat mungkar nakir maro buka sapa pangeranmu ora iso jawab kok malah jawab pangeranku Diponegoro godhog ya akeh wong kang ramal dina kiamat akeh pengkhianat akeh wong kang sing tumindak jahat sing bejat iso mbrekat gara akeh pengkhianat menungso ora padha gelem nglakoni tobat sing digedhekno mung anggone nglakoni maksiat gara satriya ilang baguse wanita ilang ayune brahmana pandhita kiai ilang ciptane ora ngurusi derajate sing penting cukup kebutuhane sing didelke mung nekate gara mbah tengil mbah muni gara-gara mik mundi kae mik mundi kene maju sithik rada rene maju kene iki lho pinggir debok kowe iki ditanggap temenanan Mbah Roslan kok gara kono pinggir debok ben ketok selo nang kono dalang kok jengongak wes iki lagi tutup kelir prahara kum kali ilang keduwe pasar ilang kumandange wong lanang ilang kaprawirane wong wadon ilang kawirangane sor meja ana iwake kurang blonjo adol awake gara ala gara rak yo ngono mbut gawe gara-gara ngadepi gedebake kok sewengi apa ana pager mangan tandure juragan mangan kulire majikan mangan babune dalang mangan sindene guru mangan murite kiai ngetengi lah ana apa ora
Goro. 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 Gara. Aku ora. Iya. Aja nganti ya. Kene apik. Dalange ya apik, pimpinan ketoprak ya apik. Goro-goro. Gara-gara wanci tengah wengi akeh wong golek pangan kaya gabaden interisen, ora pati diopeni wong wedok senengane metu bengi. Ditakoki jare ning omah sumuk sepi, metu njaba mbok menawa ana Joko sing nyenengi Goro. Goro. Zaman gara-gara saya bubrak. Wong salah do bungah. Wong bener diincer-incer. Wong apik ditampik. Wong ala dipuja-puja, wong cilik diangrik-angrik, wong mlarat dicutat-cutat, wong fakir disen-isen. Wong kere diece-ece Goro. Goro. Wong boro digiro-giro Goro. Goro. Wong gedhe mikir waduke dhewe Goro. Goro. Wong sugih anane pamrih, wong bagus patrapane kaya wet. Dos. Aku ora. Wong ayu do kemayu, nek bengi metu kuyang-guyu payu 50.000 Goro. Goro. Mulih wetenge lemu Goro. Goro. Kene ya ana. Wonten. Wonge ya teko. Teko. Udunge apa? Ijo. Lho, Iko ijo. sireping gara-gara medal Punakawan. Puna tegese weruh, pinter. Kawan tegese kanca sing nuntun marang dalan sing bener. Mula ayo Mbah Semar Gareng Petruk Bagong Samir Fatrukil Bago Nala Khairon. Ayo do enggal-enggal ninggalno kealanan. Do balik gawe kebagusan insyaallah nuwih kasuwargan Gareng Petruk medaling gara-gara. Ayo katindakno.